Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng pangarsanipun ibu-ibu pengurus pengawasan ingkang kawula mulyakaken, dumateng pangarsanipun pengurus mushola Al Hidayah ingkang kawula hormati, dumateng pangarsanipun ibu-ibu pengawasan ingkang kawula hormati, kepareng kawula maratuan dumateng panjenengan sedaya nggih namung mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Kyai Sopir Hatimi ingkang pun utus dumateng kawula supados suwanda wonten panjenengan sedaya. Mila wonten ing mriki kawula mawantu-wantu monggo sesarengan tansah ngaturaken syukur nikmat dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya saged makempal wonten ing punika panggenan. Salajengipun sholawat salam monggo kita unjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, biasanipun acarane napa nggih tahlil lajeng langsung maos napa istirahat? Istirahat rumiyin. Nggih, sing penting ora ngantuk. Nggih. Ngantuk nggih angsal, ning sing penting ora ngejak omong tanggane. Nek ngejak omong tanggane sing dosa wong siji ning akhire nggendeng kancane melu dosa. Soale ora gelem ngrungokke pengajian ning malah ngejak cerita, kadang-kadang le ngrumpi mlayu ngalor ngidul. Anti sing ora aku tau dirumpake nang pengajian nggih. Niku umum teng pundi-pundi. Pun tepangaken sadurunge kula kata-kata matur dumateng panjenengan sedaya, kula Hasan Basri menawi wonten MBC Banguntapan kawula bakal ketua MBC Banguntapan. Mila sakmenika monggo diniati rumiyin kagem ndongaaken para pepundhen nggih, ndongaaken para leluhur sing sampun alantaran pepundhen nika kita panjenengan sedaya wonten ngalam Padang punika. Terus sinten tiyange ingkang purun ndongaaken utawa ngirim ganjaran dumateng para leluhur niku sesuk putra wayah insyaallah nggih bakal ngirim kita panjenengan sedaya. Ning nek wis ora gelem ngirim, ora gelem ndongake, wong tuane ditinggali bondo, ditinggali warisan, ditinggali ilmu, ditinggali macam-macam kok lali, tanwis ditinggal sedo kok ora gelem ndongake, niku piyambake bakal diwales ro anake, ro anak putune. Oh, sing mbah dhisik, bapak dhisik, ibu dhisik ora tau ndongake aku, ora tau ngirim aku kok aku kon ngirim. Nah niku istilahnya ngunduh woing pakarti. Sapa nandur bakal ngunduh. Oh, semonten niki pembukaane nggih. Kagem perkenalan monggo kita niati piyambak-piyambak kanthi lillahi taala. Sing penting melu muni, nek ra muni ganjarane ra bakal melu entuk. Karena tahlil niki manfaate per orang setunggal. Nek ora gelem muni ya tetep ra entuk ganjaran. Ning nek gelem muni ya sing muni sing entuk ganjaran. Nah, mila ngaten sareng-sareng mawon nggih. Tahlil singkat mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah. Amin. Matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngabekta dhateng pepundhenipun piyambak-piyambak. Mugi-mugi kanthi ngabekta kita panjenengan sedaya putra wayah punika sedaya kalepatanipun para pepundhen pun apunten dengan Gusti Allah. Allahumma amin. Lan pun paringana papan ingkang minulya wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Saderengipun kawula lebet wonten materi badhe kawula aturaken pengaosan iki kula rekam jenengan menawi badhe ningali rekaman kula niku saged lewat YouTube utawi saged lewat TikTok. Nek orang-orang sing nem-nem niki ngertos niku nek sibah-sibah boten usah mikir ndelok YouTube ya, ndelok TikTok nggih. Namine Hasan Basri Al-Hani niku nek teng YouTube, nek teng TikTok Santri Ajar Ngaji. Niki insyaallah mangke nek pun kula koreksi badhe kula unggahke wonten grup niku. Nek saniki pun kathah sing teng mriku. Wonten ing dalu punika kawula badhe ngaturaken ayat Al-Qur'an saking surat At-Tin. Niki masalah penciptaane kita panjenengan sedaya. Niki surat At-Tin ayat ingkang kaping 9. Kula waos rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Niki kita panjenengan sedaya sebagian sampun hafal kali ayat niki. Ning maksude artine kadang-kadang awake dhewe mboten ngertos nggih Bu. Sing ngertos nggih mung sebagian kecil mawon Al-Qur'an. Kadang ulhumun awake dhewe mboten ngerti nggih artine kadang qul huwallahu ahad padahal bendina pengajian diwaca kok artinya apa to iki kok qul hulhu. Qul huwaile. Nek teng jaman riyin terkenal niku nek saniki pun menurun. Saniki sing terkenal pun benten malih. Lek kula niki nek ngartekke kitab, ngartekke Al-Qur'an niki ngangge cara pondok pesantren karena kula niki alumni saking pondok pesantren Tegal Jawa Magelang. Dadi nek kon kaya wong nasional kula ra iso. Mila kula nek ngartekke kitab ngangge cara pondok. Dadi mboten satu ayat diwaca kabeh artine mboten. Ning kula macane per kata. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqna teman-teman wis ndadekake sapa ingsun Gusti Allah al insana ing menungso fi ahsani taqwim ing dalem sak bagus-baguse bentuk. Nah niki sak ayat rumiyin kula badhe ngulas. Wonten ing mriki wonten ing ayat nomor sekawan surat At-Tin niki Gusti Allah punika nerangaken utawi mucal dumateng kita panjenengan sedaya. Nek kowe kabeh kuwi wis tak dadekke sing sak api-apike makhluk, tak dadekke makhluk sing sak api-apike. Fi ahsani taqwim. Apike napa? Kita panjenengan sedaya niku benten kalih makhluk sanesipun. Makhluk Gusti Allah niku kathah nggih. Wonten sing saged ditingali, wonten sing boten, wonten sing saged bergerak, wonten sing mandelke mawon, wonten sing senengane ngapusi kancane, ngapusi tanggane, nggunakake tanggane, wonten senengane ngaji, ana sing senengane mujahadah. Niku makhluk Gusti Allah macam-macam. Niki nek menurut ilmu sorok niku makhluk Gusti Allah niku le nyebutke wonten dua macam. Soalnya napa? Sing siji diaturke dening Gusti Allah nek diciptake saking sak mulya-mulyane makhluk. Niki khusus dateng manusia, kita panjenengan sedaya niki disebut duwe sebutan dhewe. Nek nyebut menungso niki beda kalau nek nyebut pedus utawa sapi. Benten nggih Bu nggih. Benten napa? Nek nyebut kita niku sapa
Nek cara musyarab ngoten. Sapa to kae? Nah, gitu. Pak Hasan. Sapa to kae? Bu Hasan. Sapa to kae? Jamaah pengajian. Ning nek mangke kok jenengan apa to kae? Pak Hasan. Oh, wis padha pedus, babi segala macam nggih. Niku terus wonten donya sak isine. Niku sebutane apa? Niku. Dadi nggo nyebut jeneng makhluk Gusti Allah sak ngalam donya. Mbah kuwi saka kewan, mbah kuwi saka batu, mbah kuwi saka pasir, mbah kuwi saka empring, kayu, segala macam makhluk sing brangkang, makhluk sing glosor. Niku kabeh sebutane apa? Nah, ilmu syaraf ngoten. Dadi nek nyebutke awake dhewe kok muni apa to kae? Padahal sapa kae? Pak Hasan, apane sapa to kae Pak Hasan? Terus sing senget kula, apa to kae? Wedhus Hasan, nah kadang-kadang tambahi ngoten niku kok. Niku nandhake kita niku ora kajen. Niku contohnya kados mekaten. Nanging sakderenge minggah ayat sing nomor gangsal niki Imam Ghazali sampun nerangaken paring pangertosan dumateng kita panjenengan sedaya. Nek Gusti Allah niku nyiptake makhluk niku ada 4 macam. Yang satu macam itu membawa kita ke surga, yang 3 macam itu membawa kita ke neraka. Jadi wonten 4 niki sing nggawa awake dhewe nang swarga niku mung siji, ning sing nggawa awake dhewe nang neraka niku ana 3. Niki kula ulas mbaka setunggal nggih. Supados cetha ngendikanipun Imam Ghazali. Nomor setunggal nggih punika duweni sifat hayawaniyah. Hayawaniyah niku sifat kehewanan. Contone kucing, pitik, wedhus, sapi niku sifat kehewanan. Itu dia tidak punya malu walaupun rakatokan gitu. Coba nek awake dhewe rakatokan kon berangkang-berangkang kaya wedhus ya. Rayo isin. Nah niku bedane wong kalih kewan niki. Ning niku karena Gusti Allah paring datang kita panjenengan sedaya otak, akal, gitu. Niki bentene namung teng akal nih. Ahsane takwim Gusti Allah ling nyiptake manungsa karena mulia punya akal untuk memikir, untuk membedakan yang baik dan yang buruk. Nih, awake dhewe diparingi akal iso bedake antarane sing apik karo sing elek. Ning nek wong wis ora nggunakake akal, walaupun berangkang-berangkang rakatokan tetep mboten gadah isin. Contohnya napa? Wong sing stres, wong sing gila. Senajan dhewe menungso niku karena kemuliaane menungso pun ilang. Mulyane nanggon otake, nanggon akale, nanggon pikirane niki kok wis ilang. Niki mulyane pun mboten nonton. Mbok arep kaya wedhus, kaya sapi niroke logate mereka ya ora duwe isin. Sebab napa? Ngene gua ora ana akale. Biasanya dangu mboten ning kaos. Dangu mboten. 2 jam. Pakai sing kuat jenengan kula sing ra kuat. Ya. Nah, biasanya 2 jam itu, Bu. Setengah doso. Oke, tadi setengah jam lumayan. Jamnya bener betul nih kok. Tadi 45 menit, wah lumayan jembar. 45 menit nggih. Nah, nggih alhamdulillah. Nah, niki nggo nerangke niki insyaallah ketenggah sedaya. Wau tekan napa nggih? Oh wedhus, tekan ngandhake wedhus. Sifat hayawaniyah, sifat sing kehewanan. Jadi ora duwe pikiran. Hewan niku sifate mung aku. Maksudnya aku napa? Pokoke iki tekku.
Pokoke iki tekku. Cobi jenengan. Wonten pitik telu. Jenengan pakani telu nggon. Gitu pakani telu nggon. Mangke rak kiambake mesti nganu. Telu nggon ki arep dipek kabeh. Nah niku sifate kehewanan ngoten niku. Sing siji kene babon, sing siji kene jago, sing siji kene anake. Nah niki didewek-deweke. Mangke rak jagone niku ngabruki sing mapak notoli nggone anake, nggone babone. Niku napa? Soale sifat kehewanan niku nek ana apa-apa karepe dipek dhewe. Ibu-ibu nggih paham nggih, pun pinter. Pinter alhamdulillah. Niku nek si menungso kok duweni sifat kehewanan niku mesti senengane karo wong liya ora pangerten, karo wong liya mesti ora ngerti. Sing penting aku keturutan karepe mbuh kono, mbuh keturutan mbuh ora mikir tanggane le kekurangan, ora mikir tanggane le kesusahan. Yang penting uripku penak. Nah niku duweni sifat hayawania. Jenenge namine sifat hayawania. Iki ngendikanipun Imam Ghazali, kula namung ngaturaken. Ingkang kaping kalih niki sifat sabuiyah. Sifat sabuiyah niku nek sabuiyah artine buas. Kados binatang buas. Sifat sabuiyah kados ana macan, ana singa. Nika sabuiyah. Nek ana liyane ngoten arep diterkam, dipangan. Karepe ngoten. Ana beda kelompoke wae nyerak dikabruk, ditubruk. Ya, niku sifat sabuiyah. Kaya napa? Macan, singa, binatang-binatang buas niku duweni sifat sabuiyah. Pokoke nek ana sing ketok enak niku nek iso dikangkangi, dikuasani. Nah niki nek menungso kok duweni sifat ngoten. Kok nggih kathah niki sing duweni sifat kok ngoten nggih. Niki contone ana duit pembangunan kampung tinggo blonjo bojone, tinggo masak mendina niku maksude sabuiyah mangan nggone wong liya. Ana dadi pejabat, aspale kelong, semene ilang, dadi pemborong ukurane meterane dikurangi. Nah niki sifat sabuiyah, jatahe wong liya dipangan dhewe. Niki sabuiyah. Nek ana wong liya nyerak diterkam. Nah niki sabuiyah. Nek menungso ngantos gadah sifat kados mekaten, negara kira bakal iso mbangun, iso bakal tentrem. Mesti penjarane kebak karo wong sing korupsi, tukang korupsi. Mbuh kuwi korupsi teknen BRT, mbuh kuwi korupsi gitu. Minyak kita sedang niki korupsi macam-macam niki mesti uripe ora bakal tentrem. Niki sing nomor kalih sifat sabuiyah. Terus nomor 3 nih sifat syaitonia. Sifat syaitonia niku wong senengane ngedu. Nggih. Jenengan weruh tanggane uripe kepenak, awake dhewe kok rumangsa rekoso. Lah terus mangke rak nang golek bola ngejak kancane, wah kae uripe mulya ngono kae kan lenong Gunung Kawi kan pendak selapan dina pisan. Nah, niku padahal ora ngerti buktine ya. Pamane member wae kae duwe pesugihan ya. Nah niku nek gawe berita ngoten niku sifat syaitoniah. Dadi nek ana wong liya mulya niku awake dhewe ora trima, ora seneng, gitu. Awake dhewe ora seneng. Kira-kira wonten mboten sing ngoten niku teng mriki? Kathah. Nek wonten ngangge jilbab napa? Ubar biru, abang hijau putih kuning. Dadi sing mboten nonton nggih sing ubar bir jilbabe.
Alhamdulillah mugi-mugi niki sifat setoniyah niki kita panjenengan sedaya kedah menghindari. Nek kira-kirane awake dhewe ajeng diajak ngrumpi gitu, penyakitnya katakan ngrumpi soalnya niku sing marai dadi musuh, diajak ngrumpi kok mulai ngandake eleke wong liya, nek saged didoi. Awake dhewe niku urip nang alam donya ki ora suwe gitu. Pak Hasan niku wis umure 35. Nek Kanjeng Nabi tidak telu, berarti diparingi pudlah 2 tahun. Nah, niku ming gari gunake pudlahe. Nek simbah pinten, Mbah? 7 dosa. Nek 7 dosa pudlahe wis akeh niku. Pun do sadar ki Mbak milongaken ning ampun bangga sing nom-nom. Soale kambil niku ya gogrok tengkir gogrok, bluluk blok-blok. Kambil wis garing wis ra grogrok-grogrok. Nah, niku padha kalih menungso nggih. Jenengan ngertos kambil, Bu? Kepala. Kelapa, ampun diwalik nggih nek kelapa dadi kepala mangke wah iki ana geglundung bringis. Nah, niku. Jadi sing tasih nem-nem niku ampun rumangsa umure didawa ampun. Sing tuwa nggih disyukuri diparingi yasa panjang. Lah nyukuri pripun? Didoi ling rumpi ngandhake tanggane le. Biasane ngeten nggih. Nek bar ana wong ewo niku kathah wong rumpi. Gitu. Wah, kuwi mung diteri nganggo endhog loro to. Lah nek nggon aku ora ana endoke ning nganggo kempol. Oh, niku mangke wong ewo niku dirumpi sak kampung. Apa menapa meneh wonten kliwatan ra diteri. Wah, dawa banget mangke buntute. Mila Pak Hasan niku nikahke wong telu, putrane Pak Hasan. Niki foto nggih niki. Niki foto kula sing barep. Niku foto kula sing barep bidang SMA. Kula tugasi ngrekam. Niku kula nikahke putra ping 3 niku mboten wonten sing kula ewoke. Niku kula diparani disumbang wong kula tolak. Prinsip kula napa? Aku aja nganti nandur marai wong liya do ngrumpi. Soale ning napa? Mangke nek lek kula mbalekke ulih-ulih niku ora sumbut karo le nyumbang. Waduh, dawa buntute niku mangke. Aku nyumbang 100 kok mingin tondok loro ya ana ngene bodhe kae. Gitu. Niku wonten mboten sing ngoten Ibu? Oh, kula kinten menggen kula dhewe. Ternyata niki nggih wonten nggih. Alhamdulillah muga-muga sesuk ora nggih sak pun kersa ngaji niku muga-muga sesuk dikurangi le ngondo wong niku. Niku pun tetep disyukuri nggih, tasih gelem ngaji. Lah ibu nek senengane ngrumpi ngondo wong ora gelem ngaji wis cilaka donya cilaka akhirat niku. Sifat setoniyah niku kathah sing nggawa awake dhewe nang neraka. Mau kula aturke salah sijine ngondo eleke tanggane. Terus wonten le wong niku nek weruh wong liya entuk kenikmatan niku dheke ora iso nandingi ning malah piye carane lenjegal. Nah niku. Wow, awake dhewe contone niki pilihan jagon-jagone awake dhewe kalah. Terus awake dhewe gawe untran-untran gawe ukara. Piye carane iso ngelek-elek wong niku. Wah niku jenenge jegal kemulyane wong liya. Ditakdirke Gusti Allah sing menang si A, si B ora trima nuntut tekan pengadilan. Niku wonten mboten nggih nek teng mriki? Nek teng mriki biasane sing kula suwun nek pilihan pengurus niku ya sing rukun-rukun mawon. Nyambut gawe bareng-bareng terus ngurusi ya bareng-bareng, sing dadi ketua ya iso ngomong,
sing dadi anak bah ya aja ngajeni karo ketuane niku. Mila kula duwe rahasia sepuh. Kula nggih teng omah niku duwe majelis taklim. Niku pengurusnya kula wanti-wanti aja nganti sekali-kali geseh masalah duit. Niku. Mbok arep nganake ziarah tekan Solo, tekan Magelang, tekan pundi-pundi. Pokoknya nggon masalah duit nek laporan dikandhake tuntas, sak kwitansiné, sak pengeluarane, terus sak pemasukane dikandhake di samping nek zaman sakniki wonten WA group, di nang WA group di samping niku nang pengajian diterangke tak jelas-jelas. Nah, ana wong takon aja disengiti karena wong takon pengen madangke atine dhewe. Nah, le blonjo ngene kok kan yo kae anu pira to jane ya. Ana takon-takon niku dijelasin. Karena apa? Bubare kegiatan apapun ya. Kegiatan pengajian, kegiatan PKK, kegiatan jasa wisma niku bubar biasanya sumbernya satu. Teko duit, geseh duite, terus antarane pengurus atau pengurus geseh utawa pengurus anggota geseh. Niku mangke terus bubar, mboten sah suwe-suwe. Kula gadah contoh berkali-kali ngoten niku mengamati mila majelis taklim kula sing nyekel duit ora entuk wong siji. Sing nyekel duit kudu wong liya, terus nalika bar kumpulan cocok-cocokan karo sing nyatet. Dadi sing nyatet dhewe sing nyekel duit dhewe. Kalau nek sing nyekel duit yo nyatet niku biasane gampang keganggu. Niki kula ndandosi khususipun dateng kula piyambak lan dateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi ledo organisasi terutama pengajian iki saged grengseng, saged krembaka ngantos dumugi benjang sanes wekdal sak teruse niku ben rukun terus anggotane. Niki wawang salti pinten nggih Bu? Asal 3. Nek sing mirenge nggih paham, nek sing mirenge ya mung liwat masuk kuping kanan keluar kuping kiri nggih. Niki tiga-tiganya ini tadi sing 3 niki wau niki nggawa awake dhewe dhateng neraka. Bali semuanya itu tidak mendatangkan pahala. Awake dhewe mbok arep ngibadahe mempeng, sholat tahajude mempeng, ning nek tukang ngondo tanggane, tukang rumpi niki mangke amal sholat jenengan, amal poso jenengan, amal ibadah jenengan, mujadah jenengan, le ngaji ketekluan peteng-peteng grimis-grimis udan-udan niki mangke ganjarane menggo ngidoli le jenengan rumpi niku wau. Entek niki mangke urung nganti entek sing ganjarane awake dhewe entek terus amale elek kiambake di idolke nggone dhewe. Niku akibate niki wau wong sing seneng rumpi. Salamatul insan fi lisan. Menungso niku iso slamet nek lesane iso njaga. Iso njaga lesane insyaallah kehidupane bisa selamat. Niki. Mila mengkaten nek kira-kira arep ngumpul-ngumpul kok ming rumpi ngandhake tanggane niki awake dhewe iso didoi. Mulai sakniki nggih nek wingi-wingi wis kebacut wonten mawon wis di tobat astagfirullah niat tenan. Ning tobat niku niat tenan nggih. Dadi aja tobat saiki tobat esuk nglakoni meneh niku kaya tobat sambel nggih. Saiki kepedesen ngombe wedang ben pedese ilang, sesuk nyak ra ono sambel grunangan. Bojone diomyong-omyong, anake diomyong-omyong. Niku jenenge tobat sambel. Ning nek tobatan nasuha niku saiki kapok ya sak teruse kapok. Niki sing nomor 3. Sakniki sing nomor sekawan sifat malakiyah. Sifat malakiyah niku duwe sifat kaya malaikat. Niki sing marai munggah swarga. Malaikat niku pripun sifate? Mboten. Malaikat niku sifate namung nderek perintahe Gusti Allah, mboten nate nglanggar utawi mboten nate
mantai dawuh Gusti Allah niku sifate malaikat. Mila menungso niki wonten ngalam donya niki kalih Gusti Allah dipatrapi sekawan sifat niki wau. Dadi nek hayawaniyah ya mung khusus hewan, khusus wedhus, sapi, pitik, segala macam ula. Saitonia ya khusus setan sak sedulure, ana jin ibrit, jin sing dibendina dijahit. Niku celana jin nggih. Boten celana jin. Jin, setan, wewe gombel, susana, suster ngesot, segala macam niku sing nggih sing napa marai gawa nang awake dhewe nang neraka. Nah, sifat malakiyah niki kados nek awake dhewe lagi ngaji niki. Nah, kita panjenengan niku duwe sifat malakiyah niki nek awake dhewe ngaji utawa salat utawa deres Al-Qur'an utawa tahlil, zikir segala macam nek kadang nonton dibaan ya dibaan nek gen kula pendak jemuah nggih dibaan. Nek niki kurang mangertos. Malam Jumat dibaan tahlil nggih kula niku mesti kalih santri kula niku pelajari dibaan. Niku termasuk santri kula sing senior. Nah niki dados dibaan lan litu-litunipun niki ndadekke nembe duweni sifat malakiyah. Dadi nek wonten niki sekonten trafik ya, trafik bocah. Kabeh do gatek bocah dadi kula menenge. Nggih. Kadang ngoten niku nggih kalahe kiai karo bocah kalahe nemang sak garis. Ora cah liwat ngono damake kabeh menggo gatekke bocah tak ngalah meneng wis ya. Bocah lunga wae terus kene. Nggih kan nggih selingan nggih. Nggih selingan. Engko ndak ngantuk soalé kula wau ningali nggih. Nalika tahlil niku ibu-ibu kathah sing ngantuk tak gatekke kono ngantuk. Mak tekluk malah arep kono jelumup barang ana sing arep kedilumup. Niku aduh ya kaya apa. Ning kula nggih kula nengke mau padahal napa tiyang tahlil niku ngrasake angine surga. Angine swarga daripada jenengan ngrumpi ngomong karo tanggane niki mendingan ngantuk. Gitu daripada ning sing apik ya melu ngumumi ora usah ngantuk. Ning nek daripada ngrumpi ngandheng ngondo tanggane omong-omongan karo jajare niku malah mendingan ngantuk gitu. Karena ngantuk niku nikmate swarga, angine surga. Ning nek walaupun mendingan ngantuk, nek caken nek pas maca-maca ampun ngantuk-ngantuk. Kali ganjarane wong maca niku ya dienggo dhewe, manfaate dienggo dhewe. Niki. Dados sekawan sifat niki wau napa setunggal kemutan mboten? Napa? Hayawaniyah atau hewaniyah niku hayawaniyah nomor tunggal wau contone kaya wedhus, sapi, senajan wuda mlayu ngalor itu ora isin. Sabuiyah niku kaya macan, kaya singa, nek weruh wong liya karepe mingarep nerkam wae, mingarep mungsuhi wae. Nomor 3 napa? Saetonia, berhasil utawa wong liya rada penak sithik ngono wis mantai, wis ngondo sing ora-ora, wis gawe permusuhan ya. Nomor 1 sifat napa? Malakiyah niku sifat malaikat niki tadi sekawan kulaturke wau sing telu nggawa nang neraka, sing setunggal nggawa nang swarga. Mila sing sifat nomor sekawan niki wau monggo dijaga sak tenan-tenane. Awake dhewe ngibadah tenanan, le ngaji tenanan, sregepi jenengan nderek panjenenganipun Bapak Kyai Sofir Atimi, nderek MPC NU Bangun Tapan ora bakal kleru, ora bakal kesasar. Putra wayah jenengan niku ora bakal dadi cah sing ndugal. Nek jenengan le didik bener-bener ora terarah. Iki nggih, mila ngaten monggo putra wayah sing titipan kita panjenengan niku dididik saestu ampun ngantos kesasar nang kepercayaan
sing sanese. Saya kesasar nang agama liya niki. Mila mekaten ingkang baken le ndidik putra wayah niku kudu nganggo ati. Inna fil jasadi mudghah fa in saluhat saluhat sairul jasadi wa in fasadat fasadat sairul jasadi. Kita niki duweni sak gumpal darah. Niki nek iso apik sing sak gumpal darah niku mila awake dhewe bakal slamet. Ning nek ora apik sing sak gumpal darah niku awake dhewe bakal cilaka. Nggih punika ati. Dadi nek kita panjenengan didik awake dhewe lan keluargane niki monggo le didik kanthi kasih sayang lewat hati. Jadi hati kita dibersihkan dulu, tak sampeyan bersih mangke agek putra wayahe di naik contoh sing apik-apik. Kalian apa? Nek putra wayah niku ningali utawa ngrekam dateng tiang sepuhe, nek tiang sepuhe ra nyontoni ya tangeh lamun putra wayah gelem apik. Contone ngaten, bapak ibune ra tau salat, anake rumadan doyak-doyak kon salat, mbok paling mlayu nang internetan, mlayu nang lapangan bal-balan. Niku bila nyontoni kagem putra wayah niku penting saestu. Mila nek jenengan manahe resik ingkang tampak mangke wonten laire bakal apik. Wajahe sumringah, sumeh, ora gampang nesonan. Itu karena menunjukkan hati. Az-zahiru tadulu alal batin. Itu pengendikanipun ulama. Jobo lahir perwujudan kita itu menunjukkan isi hati kita. Nah, isi hati kita itu baik, perwujudan kita insya Allah baik. Nek isi hati kita tukang dengki, niku mangke metune ya ora sapa-sapa menghargai musuh. Jadi manah kita niku monggo didandani sing biasane iki karo keluarga rapatek sayang ya sakniki disayangi, ditresnani, anak putu dididik sing sak bener-bener le didik dengan kasih sayang, dinai contoh. Nek cah sakniki niku iso mbantah. Contone nggih, santri kula niku nek kula mbenake dhewe rumangsa bener wong bener ngene lho Pak, malah ngoten. Niku kula kerep niku ketanggar kali santri, dilalah kula dhewe ya rada kleru. Santri kula benake yang bae itu bener ngene lho Pak, malah ngandani. Padahal sate ngawat tengen kula. Nek kula tak maklumi, sak niki niku ngoten nek dikandani kok le ngandani kleru malah bantah. Mila ngoten gadah putra niku atos-atos zaman sakniki kata gangguan. Ngomong bebas pakai HP. HP niku merusak kebanyakan. Kalau kurang waspada bisa menggeliwarkan keimanan. Cuman karena kemajuan zaman niku kita perlu mengikuti. Ojo nganti lek dodolan HP iki menggok nang didikan sing beda. Putra wayah yang dolanan HP ya diarahke sing dolanan sing kira-kira ora bahayani. Sebab napa? Bukti kata gara-gara kokean dolanan HP terus akhirnya dipraktekke teng dalan-dalan jam 12 bengi keliling-keliling nggawa pedang. Iku nek ngajeng praktekke game online niku bocah-bocah sing senengane ngoten niku ceklane HP. Nang dalan tadi kurang mor patah niku. Dadi mila mekaten monggo mumpung kita panjenengan sase sugeng iki anggenipun didik putra wayah ditenani, keluargane di hati-hati saestu. Sebab gangguan nyelot kata tiang sepuh niku nek arep ngikuti perkembangan zaman pun boten ketunggah. Niki kula mekaten mumpung tasih saged ngarahke, tasih saged ngandani, dikandani tapi lek ngandani aja kanthi kasar, tapi diarahkan dengan kasih sayang. Ini lho Ndek, ini lho no, sing apik ngene, aja ngono kuwi.
Ya, jadi mboten sah disengeni mboten sah bentak-bentak. Nek dibentak-bentak niku bocah malah wani. Nang njaba bentak kancane, nang njaba bentak gurune. Niku kula kerep dibentak kali santri kula. Ning kula maklumi iki bocah kerep disengeni, kerep disuarani wong tuane. Kula nggih maklum ngoten karena apa? Niku bocah wani ro gurune iki sebab nang omah diajari ro wong tuane. Wong tuwa nyekolahke bocah boten bakal berhasil dadi bocah apik nek sing nang omah ora gelem nyontoni. Nah niku ning ati-ati jaman saniki ngoten niku. Mila mekaten kula namung wanti-wanti kaliyan jenengan sedaya masalah punika monggo saking kawula kula akhiri kemawon pun sak jam nggih kurang titik. Nah iki mangke dan do kawengan kula sing ali sampun kathah sing do angop nggih. Ya. Mugi-mugi ngaos kita panjenengan sedalu punika beto manfaat ingkang kathah. Namung ngeten iki ngaos kula. Ketekel ngalor, ketekel ngidul sing penting karo guyon. Ya. Ngaji niku mboten bakal mlebu nek diajari penteng-penteng aturan agama mboten bakal mlebu. Ngajine tok guyon. Kados enen Gus Bahak niku lho. Ngajine karo guyon. Gus Bahak niku. Ora tau ngaji kok rones ngono. Langsung minta mekaten sange kala bilih wonten kalepatan ing kawula matur kula nyuwun agung pamunten kula akhiri wa wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.